Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lari-lari kelas tunggal. Alhamdulillah kepanggih malih kalian di sini. Wonten ing ucalan kebudayaan Jawa. Lari-lari kalau wingi pertemuan kaping 11. Lari-lari sampun kepanggihan kalih Miss Rini. Wonten ing Zoom kanthi materi tembung kriya. Nah, wonten ing pertemuan kaping kalih kelas menika materi ini pun tasih sami, materi ini pun tasih tembung kriya. Namun mangkeh lari-lari garap tugas utawi worksheet. Yeah, worksheet pun sampun kabagi rikolo pembagian lesson kit. Dibaleni malih nggih supados lari-lari kemutan anggenipun badhe garap tugas. Niko nggih, materi ini pun tembung kriya. Tembung kriya menika menapa? Tembung kriya yaitu kata yang artinya melakukan suatu kegiatan atau pekerjaan. Ini sampun dipun paringi 5 tembung kriya, nggih. Nah, sakniki dibaleni. Nomor 1 wonten menika. Turu. Turu menika basa Indonesianipun tidur. Nah, iki lagi turu. Nah, menika tidur, nggih. Nomor 2 wonten tangi turu. Tangi turu menika bangun tidur, nggih. Tangi turu menika. Lajeng wonten mangan. Makan mangan menika makan. Mangan nggih pareng, maem ugi pareng, nggih. Lajeng wonten ngombe. Ngombe menika minum, nggih. Ngombe pareng, mimi ugi pareng, nggih. Ngombe menika minum. Lajeng adus. Adus menika mandi, nggih. Mandi adus biasane pakpung, nggih menika. Wis rene baleni melih wonten gangsal tembung kriya utawa 5 tembung kriya. 1 turu, tangi turu, mangan, ngombe, adus. Nah, menika wau nggih. 5 tembung kriya. Nah, tugasipun wonten ing pertemuan kaping 12 menika menapa? Tugasipun menika. Menika pun bagi nggih rikala pembagian lesson ketingi. Mangkih lari-lari wonten griya digarap, nggih. Nah, menawi mungkin mlebet KKT dipun asta worksheetipun mangkih digarap kalian sering wonten sekolah. Menika nomor 1 wonten yono lagi. Lagi lagi ngopo gambare? Nah, wau sepun diterangke wau nggih, teneng ngajeng nggih. Lajeng menika yono banjur, banjur ngopo iki gambare? Nggih. Lajeng ora lali ngopo iki gambare? Nggih. Iki sami lajeng jam 8 yono ngopo iki gambare jam 8? Nah, terakhir jam 5 yono ngopo iki gambare uga jam 5 yono? Ngopo ngaten nggih niku wau saking Miss Rini materi lan tugas lari-lari kagem pertemuan kali 11. Ngaten nggih lari-lari sampun cekap sugeng sinau sugeng garap tugas Miss Rini akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.